dadi wong lanang gagah ngene lho. Sing tegas. Wong lanang ki apapun yang terjadi kudu tatak. Profesional iki anggapan bojo loro. Lah ora apa-apa. Masa bojomu kedaluarsa wae ora apa-apa. Iki penyimpinge dalang akbar kok katoke Puma iki. Tulisiane kok Pinokio. Wah, kowe iki ngono ki ra ngajeni pengendang. Pengendang nek polah nganti totoan nyawa lho. Kowe kok mak tulit ngono ki. Kok kaya wong bar sunat. Lah sampean winginane nggih ngoten kok. Oh iya. Piye kaya layang kumitir layang seta. Ki kumitire ki setane. Plan jemplan kaya iki mau. Terane. Cemplan. Kaya Mas Genden. Alah, Gusti Allah. keprek. Raja kon nyuwangi rahina bengi sing Berdua no. Ayo no. Bahkan sak anu postur tubuh sama. Saiki dhek langsing saiki. Nggih, ngejim. Yo. Ngejim. Satu sing ngejim terus. Ayo sepati to. Ayo. Oh, hey. Daerah asli Kota Angin. Nah, masternya Sinden Nganjuk. Betul. Seniornya Sinden Nganjuk. Antara wek aku. Loh, apa yang dinamakan senior itu tidak harus tua. Senior dalam arti senior pengalamannya, betul. Sekolahnya dan prestasinya Mas Akbar. Dan pengalamannya tentu juga. Beliau ini dari sono sampai toko luar negeri pelosok ngendi tahu. Nggih. Gitu. Pernah pentas di mana, Nduk? teng luar negeri. Iya, ngendi wae? Teng London. Ah, ke London. Terus ngendi iki kan bocah Singapura. iki anu golek bom ndok ning kono. Tapi Astabrata juga Iya, kelasnya luar negeri kok. Iya. Luar negeri. Iki ada yang izin ke Malaysia berang. Alhamdulillah tanggapan le. KKN. Waduh nek KKN. Tapi hebat-hebat lho iki. Iki tambah nom-nom muda-muda London terus ning endi gitu ya. Kedutaan luar biasa niki perlu dicontoh. Nggih, leres. Kita tidak harus mengandalkan ayu tok orang. Betul. Iya ya. Yang penting kualitas, skill. Jadi ono ke sing iso adik-adik itu ben iso nyonto. Iya. Dicontoh apike wae. Contoh apik ya. Ojo labene. Halo Mbak Denko karo Mbak Lucy ki kudu sing hotno. Biar menggoyang YouTube Astabrata Medan dan menggoyang Sombron. Apa Banyuwanginan juga boleh. Iya. Tapi Mbak Yeni ki mane-mane lek ora bawa lho tenan. Oh ngaten nggih. Iya. Langsung apa bawa manut. Iya, oh. Apa ki gelang alit napa gerajakan? Sinten? Nggih gerajakan. Spesial bawa. Wah, Mangke coba sing ngadeg beksa le. niki. Ngadeg le. Ayo lek halah nyapa ayo ngadeg kene. Ngadeg. Ndang to. Ngadeg ndang. Ndang kok disawarkan Mbah Mudin mau ndang. Ayo ngadeg. Alah. Niku pemalu kok niku, Mbak. Alah ora oleh Astabrata iki pemalu ora oleh ngisi-ngisini. Ora aja gedhekno kemaluan. Tenan to? Iki yo ngene iki lho medeni sekali muni mak celeng. Ayo ngadeg le. Timbang kowe dilokne kemaluan ayo ngadeg. Nah, cuman tak bagus. Lho, jangan meremehkan Astabrata. Elok enten sing saged beksa. Enten sing saged beksa. Enten sing saged pambyawara. Suarane yo apik-apik. Heeh, suarane apik kabeh. Elok niki. Wah, nek kadung joget, wah jan kaya wong-wongan sawah. Kok malah lungguh? Apa justru berdiri iki disoteng HP ning srendel kok. Kok Lungguh iki to iki. Sapa asmane? Cemplon. Asli jenenge mesti cemplon. Karis. Oh, Aris. Karis Daji Laknat niki. Aris. Karis. Aris apa Arus? Karis. Karis. Ya ini, Mas. Semester berapa? Semester piro? Semester 5. Wah, luar biasa. Kok ora lulus-lulus deh kowe? Lagi awet to. Oh lagi. Kampusmu ngendi Cah Bagus? Teng UT Malang. UT ki apa? UT Malang. Universitas terbuka.
Kok iso terbuka iki ning ndi kuwi? Lah kuliahe teng omah. Ora nek gedunge, Mas. Gak ono gedunge. Oh, alah ya. Iya, iki Mas apa mau jenenge Aris? Karis. Karis. Haris iki duwe pendono kok amen demoki ngene nyapa to Le? Ya cek genahno tak tekoni. Kok amen demoki ngene iki nyapa? Niku anggere ora didemeki sithik nu. Ayo jajal dibawani sik. Niki bawane napa? Monggo. Jajal. Bukan Mbak Deni. Pamerno Mbak Lucy, awakmu cah tari sing hebat ngono lho. Aja ngisin-ngisini. Pokoke Tari apa lari? Mahasiswane sing mlebu Astabrata iki mahasiswa petingan. Nggih, nggih. Nggih moho. Heeh. Nah, dibuka Mbak Yeni sik ya. Apa sampean sing buka? Ayo. Dadi wong lanang sing gagah ngene lho. Sing tegas. Wong lanang ki apapun yang terjadi kudu tatak lho. Profesional iki anggapan bojo loro. Lah ora apa-apa. Mas bojomu kedaluarsa wae ora apa-apa. Malah wong ndang awet nom. Jeungan lho, Mas. Ya Allah. Malah curhat malahan. Konjuk loro. Tare urung wayahe ora usah bingung. Ora usah bingung. Nah, kayak Mas Akbar iki lho. Akeh sing ngenteni kowe ya oke. Sing DM aku Mas Cemplon nyuwun nomere ngono kuwi. Arep kon dadi pembantu. Apa? Nomor napa? Nomor HP to. Yo. Ayo, jajal. Iki jenggleng iki jenggleng. Cekleng. Banyuwangi. Sik mu bawa siji nyengleng iki enek jegleng sini. Jenglengen sik. Iya. Kamu tok pembuka Iya, tok, pembuka, pembuka tok. iya, iya. Iya. Iki bawa apa? Mboten Jegleng. jenggleng. Oh, jegleng. Wah, niki jegleng. jogetnya Ya, Mbak Deni, wah, Mbak Deni. luar biasa. Wah, jan masyaallah. Iya. Gak apa-apa, Le. Tunjukkan kebolehanmu. Kuda-kudane tari ngene iki. Iya. Wah, ngono lho. Diomongi yo. Contoh Mas Akbar. Ora usah wedi-wedi. Katokan apa? Lha iki. Oh, katokan. Atomu Kayak training mbokmu to, Le, mboke. bah. Jan. Iki penyimpinge dalang akbar kok katoke Puma iki. Tulisiane kok Pinocchio. Oh, sarung. Oh, sarung elok Masalah santri. pinter, santri kok padak nih. Ya salat. Kala-kala ya. Sholat kok ya. Iya. Monggo Mbak Yeni. Ayo. Mampiat manyo. Pamerno Mbak Lucy. Wah, bagi ngono ki ra ngajeni pengendang. Pengendang nek polah nganti totoan nyawa lho. Kowe kok mak tulit ngono ki. Kok kaya wong bar sunat. Lah sampean winginane nggih ngoten kok. Oh ya. Aku sing salah ya. Sing nyontoni. Pisan kasih ora trimo aku gak trimo ki maju Ning jengleng gitar Mbak aku Deni. yo mak culit. Majuane dek sing rada mempeng jengleng Mbak Deni iki sing kroso. Suarane gendeng balambiangan. Ayo. Ganji. Nek kaya film horor sing dadi pocongan keton mak telelor. Ndi ki musuhe ndi Mbak Jeren? Musuhe munggah le ganden. Wah kowe jere ngefan pol karo Mas Akbar Dre. Wangi kok kene kok gale. Oh niki kenalan jenengan. Masyaallah nggih niki. Sik aja medhon niki go. Aja medhon sik. Kayak kembar ya. Jejer. Iya. Iya. Ayo. Awas salaman. Iya. Iya. Nggih, saliman karo nyanyi asem guyumu. Kena. Kowe kembar iki percaya kabeh deleng niru lek mekrok padha. Waduh. Nggih, deleng. Hadap kamera. Aman kowe bodoh. Jejer hadap kamera. Jejer Hadap kamera. Iya. Ya ta? Jangan. Piye kaya layang kumitir layang seta. Ki kumitire ki setane. Iya. Ki wayahe sapa? Jajal ki ya. Iya, Jajal ki. Ki sapa asmamu sapa? Nyekel mik to, nyekel mik. Kula Ganden Den. Iya, saka ngendi Ganden? Saking Trenggalek, Kota Tempe Kripik menika. Iya. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyusulane numpak apa ki mau? Niki wau beto nyuwun sewu roda kalih sepeda motor. Ndereke Mbak Lucy ya.
Mboten lah kula pancen wingi tasik ana sing ketilapan kalih kula. Wong wingi nggih kula nyelang mriku gek karep kula badhe kula balekke. Moja, iya iya. Nah, ngoten. Ning niki wau alhamdulillah Den. Kula saged mriki niki wau jane ana gegeran kono ngen wonten kota Adipura niku lho. Heeh. Niku rame sanget estumi. Nyapa? Aneng kono kan yo wah wong-wong batinku apa lek enek hiburan apa piye ta? Tibake mengke wah tabrakan gedhen. Wah, mantar Aku yo teko mandek nang kono penasaran. Penasaran Den. Karo cemplon cedak. Aku pilih sing kene ya Den. Ya gak karo cemplon jejer. Sing pundi? Cemplon iki lho. Niki Mas Cemplon. Iya iya iya. Ateng mriku wis genah. Terus Kalau dhuwur men ta. iya. Aneng kono kula nggih, kula dulure. Nggih, Langsung ning kono kula medhon jegrek, kula dulure biak kabeh. Glek tibake ning kono mang tabrakan. Wah, jan mengenaskan. Motor karo motor apa mobil aku kok ora roh. Oh, lah ya tunggalmu karo cemplon. Oh, kali niki. Wah, iya. Ning alhamdulillah kula niku ngepen kalian jenengan. Dajal jengklenganmu kaya ngapa ayo. Ayo. Dites to. Nggih. Bukanmu piye aja ngisi-ngisi kowe. Ayo. Arep pamer joget to ya piye? Walah, alah kok diunjuk deh. Ngomong yo unjuk ngono kuwi mau cet ngono. Coba gendaken anu sik dites sik aku ora percaya lek kowe pinter joget. Iya. Ada kendang ngono sik. Tuk. Yo. Apik. Lincah. Ayo pelan cemplon kaya iki mau. Terane. Cemplon. Kaya Mas Genden. Alah, Gusti Allah. keprek piye? Ayo nih, anu kendang dangdut dites cemplon. Ayo. Kaya cak percel lek joget le. Iya. Kendang dangdut. Rada cepet. Cepet meneh. Cepet meneh. Cepet meneh. Cepet. Ojo ngisi-ngisi Astabrata. Cemplon ojo ngisi-ngisi Astabrata. Ayo. Egol le. Cemplon, ayo nek. Cemplon. Alam saya. Ayo kaya iki Bang, kaya Genden. Ayo. Iki lho, egol le. Nggon iki lho. Gak ora trimo aku. Sik. Kaya kucing golek mie emboke. Sik le, gak ngono lho le. Bokonge di maju mundur ngono lho le. Sok. Iya. Ndang to diwarani ndang. Ayo pisan gas. Ayo. Den, ayo. Tok. Dangdut. Yo. Nah, diwarani sing ngono sik. Ayo. Pelan. Ayo. 1 2 3. Puter. Maju, mundur. Iya. Alah wis ora kuat. Wis muduna wis gak apa-apa wis. Mesake aku. Aku nyawang ra mentolo. Tapi wis luar biasa. Luar biasa niku hebat. Kemajuan. Kemajuan. Role Astabrata kok iya. Nggih Mas Cemplon niku. Rol napa Mas Timi? Rol. Oh, Pak wonten ngeten to debus. Iya lho kowe ya iya ngono aku. Nggih. Kok kene. Kula jane kula kalian jenengan pen kali Den Akbar. Wah, jan. Priyantun kok baguse mboten jamak-jamak ngene iki lho. Oh, boten Saiki wis tamat tenan to. Tapi kula nggih tamat saniki. Ning nyuwun sewu aku ya ora kalah to. Lho, jenengan mesti lho nek ningali kula. Piye Den kowe? Kalah apane? Lho, tambah resi to kula. Lho, Resik apane? lho, kula kan nembe wingi disuwuk ning ngene niki. Diparingi wedak lho. Niki wedakku lek roh rego larang. Apa? Panbo. Latulip. Panbo. Bu, ngene Pak Mudin kuwi. Wonten turahan kok. Pawaan dagelan sobek iki. Ayo, terus ki. Duite ilang, iki ojo ilang nih duitmu ya. Mboten niki. Jajan bakso ra iso mbayar. Loh. Pawaan sobek. Ayo. Diceklek. Terus. Kenceng sik. Yo. Nyeram biai. Nusantara. Enak tenan iki. Apa ganden ki enggak ngene iki lho, Le? Ngapa? Biasane iki dhek mumbul ping 10 barang kuat to. Bae. Iki ngetokne katiasane. Oh. Pindo. Jak.
Pindho. Ji, ro, lu. Apa? Telu po. Telu, yo, pisan kas. Yo, telu. Ya. Aku samar sirai cemplon kedugang. Ya, ora, yo, lanjut. Heeh. Ya nyu wangai kulon gunung etan sakara lor lan kidul halah sangkar kang kaliwiyat Belam biangan Belam biangan Yuk. Aja takon susah seneng hati songgong Ya. Yuk. tanah endiah gumel yaring ya teh. Ya. Wedah, nganggo munjuk barangnya. Ya. Piye rasane jenggleng Mbak Deni piye? Rasane piye? Nyuwun sewu kula jane pilih sing cilik-cilik mi. Nah. Sebab apa? Cilik. Samene cilik sampeyan iki. Lah cilik. Angger-angger kok. Paling tidak kaya mbak-mbake kae. Aku lah ini nyuwun sewu Den. Nek maksudipun nyuwun sewu lho mi ya. Lek kaya mami, kaya Mbak sinten iki? Biasa, Mbak Deni. Biasa gedhi niku nyuwun sewu kadang-kadang Den gopok loyo. Padha karo bojomu. Ah bojo kula kan loyo pun kula suwoke. Ala banjur lek sing cilik-cilik ngoten biasane lincah. Ngene-ngene iki. Loh, iya lincah iso lho. Oh, durung ngerti. Rupamu irungmu nyeprok. Tapi kan setidaknya niku kan nek cara pilihan kula riyantune alit. Nggih, muga-muga entuke sing alit kaya Den Akbar. Lah, lek Den Akbar ki bagus. Lek kaya kowe iki bojomu ayu, pilihanmu ayu, ndang didongakne tanggamu ndang mati. Mergo bojomu arep dilusur. Kowe iki ambekane keborosen deleng to, Den? Ambekan lu irunge mbok, krana ambekane pengawasane malah ndang entekne hawa ndang malah ndang mati. Ala kok iso malah kula sing mati dhisik ya. Aja ngene mati. Aja Pak Mudin. Pak Mudin lho, salahe teko kewenges. Ngapunten Pak Mudin. Mbah, Jan. Niku aku kajate napa to, Mi? Sekretaris desa niki. Wis tak sebutne kabeh. Bahas. Daerah Loceret nggih. Ya. Alhamdulillah. Ya. Mbak Yu monggo, Mbak Cempluk. Cempluk sapa? Langsung kok. Denko. Mbak Denko monggo. Den Ya. kondang kowe iki. Terus? Ya. Taman Sari Nusantara Pelampiangan, kumalaning Taman Sari Nusantara. Pelampiangan, kumalaning Taman Sari Nusantara. Oh. Pelampiangan, sasa-sasa jebel aja takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun, wis kalah
Siki, ya, mangga. Ya. Oh enggak, ayo Mbak Lucy bersama Mbak Tentu. Joget ta Mbak Dani. Mas Ganden, joget. Mas Ganden. Kaya sak petil.
kasih Mbak Denku, Mbak Lucy duduk dulu istirahat dulu. Matur suwun Den. Sik aja nunggu sik no. Dijogeti satu kali lagi.